ya Mas, jualan apa? Gak apa nih. Mabar. Lho aku iket mau ki budaya running tadi kok dilarang-larang kabeh. Running teh. Oh, Yo. Gue itu warung. Oh, buka warung lho. Ya, kuwi serku tak kayak tulisan kae sing mlaku-mlaku lapang-lapang ae. Sebuah tak ajar ya Mas, radio. Iso, Mas. Iso. Iya. Sehat sih Pak. Iya. Wah, yang suwe tenan cah. Iki bocah iki. Wih, Mas. Wih, Ini lho alat-alat ini. apa iki? Tak jelasin. Iya, iya. Oh, nah, ini sing dienggo tulisan mlaku ngono kae Mas. Iki kabel. Terus iki neng kontrolernya Mas. Nah, otaknya ini neng kene iki Mas. Iki power supply Mas, main iki software. Oh, Terakhir iki ana kipas. tak gua apa iki, Mas? Kipas nah dhewe gawe iki kan suhu mesti ya. Nah, iki nggo kipasan. Ya wes ya. Kono Rakit ya, Mas? Nonton ning rakit. Ya. Sing pertama iki tujuane satu sik. Apply. Ini kabel apa iki? Iki kabel jumbo. Oh, listrik ya, mlebu ya. Iki LN. Ini apa? LN iki Listrik negara. butuh no. Terus Terus apa kene gerbongane kontrolernya. yang ono minus ya plus ya apa iki? Nah, iki dulu super tekanan. Nek plus berarti tegangan plus. Ini kan ini kudu tekanan DC Mas, ra kok AC. Nah, AC kok dadi Oh, sih. Iki kayane oh ya kabelnya wah kesalahan plus sih biasa. Oh iya, iki Iya, aku ingin ngetes kue ngantuk ora lho. iya. Tak kira ngantuk. Wah, aku perhatikan lah Mas gawe iki ya. Wes Mas, Yes. iki direbokke rene saiki. Titikane apa kuwi? Iki nang tulisan 5 volt karo ground. Iki apa berarti sing apa? Sing plus. Sing plus. Terus sing iki sing ground. Ya. Ini toh. Ah, Berarti iki surip. ya. Saiki iki wis rene. Saka sumber iki mlebunan Meniso. Oh, tambah iki. Nah, kuwi nganggo kabel ngene iki. Iki Iki nak bisa ambil iki gawe piye? Oh iya, cocok lah. Yo kesel ya. Yo sum. Kipasnya Wah, ya canggih ya sama Nah, saiki iya. ya. loh. Ini kok ini komponennya. Ini kabel apa sih? Kabel iki sih. Di sini iki carane. Contohnya kabel IDM-nya. Oh, beda ada. Betul. Ya berarti Iya, masang ini. nah, ini tandanya putih-putih. Oh, iki. Nah, Oh iya, iya. Kali-kali sih. Kok tua iki ya. Memorine sithik ya. Mas. nah kan iki loro Mas. Iya. Nah, loro iki kudu didadeki siji. Iya dari Nganggo kabel iki. Nah, kondone iki eneng panah Mas. Nah, iki eneng panah. Enggak kanan. Oh iya. Ini kan. Nih. Sebelah kanan yo ngene yo. Ya. Berarti kan arahnya ngono. Oh, ki ono arahe ngono ya. Nah, Kira iki itu yo sembarangan ya? Nah, yo arah ngono. Oh, berarti dipadake ya arahe ya. Enggak kanan. Ya ya. Terus lek iki gabungke nganggo kabel iki sene. Ini Ini. oke outputnya berarti ya. Nah, ini coba dilanjutke ning ini. Oh, berarti sana aku nambahi kono dari tak nambahi dawa 10 meter ngono ya. Sakar. Oh. Wes, Wes. iki leboke ngene. Iya apa gimana? Input lagi. Oh, Kok apa di mau? kontroler emang. Nah, iki ki yo kudu disuplai tekanan Mas, meniso urip. Tuh. Suplainya nganggo kabel. Iki enek PCC ground. PCC iki biasanya ngene apa apa? Mesti ya Ki ya. Iki yo padha. Iki
Ini berarti 3 THC ground, 3 data. Terus sudah bisa sih ya. Iya, daripada aku. Aku itu pergi grup piro Mas? Dewe. Tak kira ya regane tambah oke. 300 kok 400 itu lho, kok regane nganti dhuwur banget iki. Opo dibayar? Terus piye? Iki digabungke ning sumber utama. Oh ya. Gua pengen ngelangi ngono Mas. Oh iya, iya. Oh, bocahke berarti. Ya, ini aku nih. Aku rapi nang motor boy piye? Iki aku lagi. Yo. Tak, oh, sih. Oh iya Bang. Sing omah. Aja nganti aku. Wis, Wis, aman. aman. Dan terus piye kurang ini? Buruk kene. Tancep kene Mas. Cocok ya? Iya Mas. Neng nggon kotak-kotak ngono iki tok ya Neng. Iya. Nanya. Oh iya. Apa lagi? Oke. Ya. Tidak ya? Ayo. Ayo. Betul salah ya. Ah, yang boleh. Tuh kan? Wih, Ngene iki lho masuk. oh alah, nanti tahun ini Senengan deh. Bapak pengen menapa? apa sih? Bang yo enek. Oh iya. Karena solerane Lah terus iki nek wis murah ini nek misalkan aku harus ganti warung makan Bu Martini ngono wi. gampang banget. Iki carane. Yo nganggo laptop iso, HP iso. Nah, piye cara lo? Tapi ngau kabel kok. Ora lah. Ora to. Sangat iki nganggo wifi wis. Iya bisa. Bla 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 bla. Oh iya ada tulisannya W60 sebentar. Terus piye? Koneke. Nah, itu kok ya. Ini buka aplikasinya. Nah, ini. Oh iya. Memang Warung makan. warung makan. Warung makan. Baru gampang banget ini. Dari tulis apa? Warung makan. Warung makan. Bu Martini. Warung makan. Bu Martini. Ini. Eh, Nah, no, ini red. Ini pas ya kan. Nah, ini tak send. Endi? Cek dong. Tuh, gue. Ini ada tulisannya ya gini gini baik. Rama sing kowe apa kan tuh? Eneng. Ada Roman. Baik. Kon tinggal nulis ketik-ketik itu biasa kalau kan. ST. ST. Times Roman. Oh, coba. Saya Tiba. Terus ditarik coba. buat ditalik. Oh, di underline bisa. Ada sisan. Ya, wes yo. Mana? Kirim. Doi border ora? Rasa Rasa ya. Sen. Apa ya? Kira gini teh. Tapi juga kami lagi. Ya tak toko apa? Orang apa kayak gitu ini lagi rasa. Nanti mendengar juga ya berarti ya. Bisa. Sampai paruh tuh lagi. Iya. Iya. Apa ya? Aman gaya nih yo enek. Tetap nak apa? Iya. Itu nak raisa kali ini ya. Yo tak ajari wae. Iya.